Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Nabiyina wa habibina wa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Ibu-ibu jamaah pengawasan rahimani wa rahmatullahi yang mungkin dipun rahmati Allah. Alhamdulillah boten kesupen monggo kita sami ngucapkan syukur kita wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring nikmat-nikmat ingkang kathah dumateng kita sedanten. Saya menika nikmat arupi nikmat sehat, nikmat iman, nikmat Islam, dan nikmat-nikmat sanesipun, sehingga krana nikmat-nikmat kasebat wonten ing kalundangan sonten menika kita saged pinanggih malih makempal enggak sesarengan wonten ing majelis ilmu menika. Dan mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala paring dumateng kita ilmu ingkang manfaat. Amin ya rabbal alamin. Salajengipun sholawat dan salam kita sapuju dumateng Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lan ugi dumateng para kulawarganipun lan sumrambah dumateng para panderekipun ingkang setya tuhu derek lan jejepangan dhateng ajaranipun dumugi dinten akhir samangke. Ibu-ibu jamaah ingkang dipun rahmati Allah, samenika kita sampun mlebet tanggal pinten samenika? Kalih dasa Dzulqa'dah menawi nasionalipun sami tanggal kalih dasa Juni ugi. Tetes kita sampun mlebet tanggal kalih dasa Dzulqa'dah. Ateges boten dangu malih sedasa dinten malih kita badhe mlebet wulan Dzulhijjah. Lah samangke wonten ing wulan Dzulhijjah tanggal sedasa menika wonten dinten priyatin inggih menika dinten Idul Adha. Dinten Idul Adha menika dinten ingkang wonten ing salebetipun dinten menika wonten mapinten-pinten amalan lan antawisipun amalanipun inggih menika kurban. Lan bopilih wonten antawisipun ibu-ibu ingkang samangke nggadahi rencana kagem nglampahi ibadah kurban kasebat. Lan insyaallah wonten ing kalundangan sonten menika kita badhe ngaturaken menika perkawis ingkang kaitan kalian kurban. Nah, saderengipun kita aturaken babagan kurban, perlu kita mangertosi bilih nalika kita menika ngedalaken saperangan saking bondo kita kagem kurban, kinten-kinten kita rugi napa bathi? Bathi nggih. Apa bathinipun? Bathinipun ganjaran nggih. Ananging imanipun kathah saking sederek-sederek kita ingkang kamangka nggih kalebet tiyang ingkang gadah malah turah-turah ananging imanipun boten sami purun kurban. Wonten napa boten? Kathah. Napa alasanipun? Alasanipun menika iman. Nah, kamangka ibu-ibu jamaah ingkang dipun rahmati Allah, menawi kita ngedalaken bondo kagem ketaatan dumateng Allah Subhanahu wa taala menika mboten wonten ingkang muspro. Nah, mboten wonten ingkang muspro, malah kosok wangsulipun kita badhe pikantuk piwales ingkang langkung kathah. Allah Subhanahu wa taala ngendika, "Matsalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamatsali habbah ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Allah ngendika, "Matsalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah." Perumpamaane wong-wong kang nginfakake, wong kang belanjaake bondone fi sabilillah ana ing dalane Allah. Wonten ing merginipun Allah menika sedanten mergi kesaenan
sedanten mergi ketaatan kalebet nggih menika kagem kurban. Matalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, Allah ngendikan kama tali habbah. Kaya dene satu butir, satu biji nggih. Ambatat sab'a sanabil, kang bakal nuwuhake 7 cabang. Fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Saben-saben cabang iku nuwuhake 100 biji. Setunggal dados 7, saben-saben 7 wonten 100. Atau tikel pinten? Tikel 700. Ya. Tikel 700 kita belanjakan bondo kita menika 1.000 badhe dipun tikelaken dados pinten? 700.000. Menawi 1 yuta 700 yuta. Nah, 1 yuta dados 700 yuta kok rugi. Nah, rugi saking pundi menika? Ya. Ananging tempunipun mboten mesti piwales saking Allah menika kok lajeng arupi napa arta bondo kados ingkang kita dalaken. Ya. Ananging kita kedah yakin bilih mesti Allah mesti badhe paring piwales ingkang langkung sae. Nika mesti. Lan ampun kawatos menawi kita ngedalaken bondo kita kagem ketaatan dumateng Allah, kagem kurban lan sanesipun menika mboten badhe ngirangi bondo kita. Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika mana qasad shadaqatun min malin. Sedekah iku ora bakal ngurangi bondo. Sedekah ingkang kita dalaken menika mboten badhe ngirangi bondo kita. Kalebet nggih menika kagem kurban. Kurban menika dagingipun saperangan menika dipun agem sedekah, dipun paringaken tiyang-tiyang ingkang kirang mampu. As menika kalebet sedekah. Ya. Lan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika bilih ingkang namipun sedekah menika mboten badhe ngirangi bondo kita. Dados sampun kawatos monggo aku nek kurban gek terus entek bondone kek dadi melarat mboten kados mekaten. Nabi ngendika napa mboten badhe ngirangi bondo kita. Pramila sumangga agem ibu-ibu ingkang nggadhahi kaluwihan dipun paringi Allah Subhanahu wa taala kaluwihan menika mboten awanipun ngedalaken saperangan bondonipun kagem kurban samangke wonten ing Idul Adha. Ya, amargi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika nate ngendika man kana lahu sa'atun wa lam yudhi fala yaqrabanna musallana. Sapa wong kang duweni kaluwihan, ya. Sinten ingkang gadhahi kaluwihan bondo. Ya. Walam yudhi anang dhewe ora gelem kurban. Ya, Nabi ngendika napa? Fala yaqrabanna musallana. Mongko aja cerak-cerak papan salate awake dhewe. Dipun napa? Ditundung kanjeng Nabi rasa cerak-cerak. Nah, menika kagem sinten? Tiyang ingkang nggadhahi kaluwihan ananging boten purun kurban. Nah. Nggih, ibu-ibu jamaah ingkang dipun rahmati Allah, ingkang nampi kurban menika ibadah ingkang dipun syariataken. Menapa dalilipun? Dalil ingkang netahaken dipun syariataken kurban ingkang sepisan nggih menika wonten ing Al-Qur'an. Allah Subhanahu wa taala ngendika fashalli li rabbika wanhar. Fashalli mongko sira salata li rabbika kanggo pangeran sira wanhar lan sira beleo menika kurban. Nah, sabarang ulama ngendika ingkang dipun maksud beleh wonten ing ayat menika ya menika al-udhiyah ya menika kurban ingkang katindakaken sasampunipun salat Id. Fashalli mongko sira tindakna salat wanhar lajeng sasampunipun menika napa kurban sasampunipun salat Id Idul Adha
lajeng nindakaken kurban. Menika dawuh saking Allah Subhanahu wa taala yen menika kagem kurban. Nggih. Maka tenugi Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika ugi sampun paring tulodo kagem kita. Nabi sallallahu alaihi wasallam menika sampun paring tulodo kagem kita kados ingkang dipun riwayataken saking Anas bin Malik piyambakipun ngendika dhaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi kabshaini amlahaini aqranaini dzabahahuma bi yadihi wa samma wa khabbara wa wada'a rijlahu ala sifahiha. Anas bin Malik ngendika dhaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam menika kurban. Ngagem napa kurbanipun? Bi kabshaini, ngagem kabshain. Napa menika kibas, mendo kibas. Amlahaini kang werninipun menika pethak, akranaini ingkang sampun gadhahi sungu. Menika Nabi korban ngagem kibas malah kalih kabsyaini menika kibas kalih ingkang warninipun pethak ingkang gadhahi sungu lajeng dzabahahu mabiyati dipun beleh piyambak ngagem astonipun, dipun beleh piyambak ngagem astonipun kanjeng Nabi piyambak. Nah menika Nabi menika paring tulodo kagem kita sedanten menika nglampahi napa kurban. Lajeng salajengipun ibu-ibu jamaah ingkang dipun rahmati Allah, menapa hukumipun kurban menika? Menapa hukumipun kurban menika? Para ulama menika nggadahi napa perbedaan pendapat. Kegayutan kalian hukum kurban menika. Saperangan ngendika bilih kurban menika hukumipun wajib kagem ingkang mampu. Ya, wonten ingkang ngendika kurban menika hukumipun wajib. Ya. Lajeng wonten saperangan sanesipun ingkang ngendika bilih kurban menika hukumipun ya menika sunnah. Sunnah boten ngantos wajib, dan menika pendapat ingkang langkung kiat dan menika pendapatipun jumhur utawi mayoritas ulama, dan Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad lan sanes-sanesipun nggih kumangke menika bilih korban menika hukumipun sunnah. Ya, ananging senajan menika namung sunnah mboten kok lajeng di mingke wah ming sunnah. Kadang kala mekaten nggih. Salat rawatib napa hukumipun sunnah, ming sunnah lajeng mboten dipun tindakaken. Siang Senin Kamis hukumipun sunnah, ming sunnah. Kadang kala kados mekaten menika. Kamangka kita mangertos ingkang namipun sunnah menika napa pangertosanipun? Menawi kita tindakaken kita pikantuk ganjaran, menawi kita tinggalaken mboten dosa, mboten napa-napa. Pundi ingkang langkung sae dipun lampahi, ingkang langkung sae menika dipun lampahi. Mboten kok langkung sae dipun tinggalaken ming sunah alasanipun nggih. Menawi kita tesih saged nggih kemampuan nggih prayoginipun ingkang sunah-sunah menika dipun lampahi. Kalebet nggih menika kurban menika. Menawi kita menika gadhahi kaluwihan menika mboten awan, mboten wonten awanipun menawi kita lampahi. Misalnya sengipun ibu-ibu jamaah ingkang dipun rahmati Allah. Nah, menapa ingkang saged dipun agem kurban menika? Ingkang saged dipun kurbanaken menika napa? Ya. Dados boten sedanten kewan menika saged dipun kurbanaken. Boten saged kok kurban ayam, kurban kelinci, napa meneh kurban perasaan. Ya. Dados kurban menika namung dipun keparengaken arupi bahimatul an'am. Nah, Allah Subhanahu wa taala ngendika liyadhkuru smallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Supaya wong-wong iku padha nyebut asmane Allah atase rezeki kang wis diparingake Allah marang wong-wong iku
min bahimatil an'am aw bahimatul an'am. Allah Subhanahu wa taala menika nyaretaken kurban napa tujuanipun? Ya menika supados sami nyebat asmanipun Allah nalika beleh ngucapaken bismillah Allahu akbar. Menika napa? Awujud raos syukuripun dumateng Allah amargi sampun dipun paringi rezeki. Ya menika arupi napa? Nggih sedanten rezeki. Syukuripun ya menika arupi kurban ngagem bahimatul an'am. Lah menapa ingkang dipun wastani bahimatul an'am? Ingkang dipun wastani bahimatul an'am menika namung 3. Inggih menika unta, lembu lan mendo. Unta, lembu lan mendo. Menawi kebo antos pundi? Kebo menika kalebet lembu dipun kepalaken. Menawi gembel, wedhus gembel, wedhus kibas kados pundi menika nggih dipun kepanaken. Menika mendo menika saged mendo gembel, mendo kibas, mendo Jawa. Mendo. Lan sanesipun ya tetes sadanten ingkang jenisipun mendo menika kalebet bahimatul an'am. Lah namung menika ingkang pareng dipun dadosaken apa korban. Mboten parang sanesipun. Bilih wonten tiyang ingkang gadhahi ternak ayam. Ayamipun ewon, malah puluhan ewon. Wah, aku pengen korban ayam potong 1000. Parang napa mboten? Parang napa mboten? Parang disatirumi lajeng dipun agem tumbas mendo utawi sanesipun utawi lembu. Ananging menawi arupi ayam nggih mboten pareng nggih. Menawi arupi ayam menika mboten dipun keparengaken. Nah, menika sampun dados ketentuan. Sampun dados ketentuanipun kados mekaten. Dados boten kok ingkang dipun padosi menika namung sing penting akeh daginge mboten nggih. Menawi kathah dagingipun dipun tumbasaken broiler napa ayam broiler. Napa mendo setunggal reginipun 3 yuta dipun tumbasaken ayam potong. Bilih dagingipun langkung kathah ya. Dagingipun langkung kathah bilih malah sak dusun sak RT menika sampun saged pikantuk pinten-pinten kilo menika. Ananging mboten menika tujuanipun. Menika syariat ingkang sampun dipun temtokaken. Inggih menika arupi kewan-kewan ingkang sampun dipun temtokaken. Inggih menika bahimatul an'am. Ya salajengipun ibu-ibu jamaah ingkang dipun rahmati Allah, sampun kita mangertosi bilih ingkang saged dipun dadosaken kurban menika unta, lembu lan mendo. Nah, sakmenika napa sedanten lembu menika saged dipun kurbanaken? Napa sedanten mendo menika saged dipun kurbanaken? Ngantos mendo ingkang nembe gangsal wulan. Terus cempe, wonten sate, napa menika balibul nggih, bawah 5 bulan. Bilih dagingipun tesih napa empuk. Ananging kados pundi menawi dipun kurbanaken? Menika wonten ketentuanipun. Wonten napa ketentuanipun? Nggih. Terus menawi napa unta menika paling boten umuripun ya menika sampun gangsal taun ya, minimal. Menawi lembu menika minimal ya menika sampun 2 taun, mlebet taun ingkang kaping 3. Lan saderengipun bilih menawi lembu menika pareng dipun agem rombongan. Ya, pinten maksimal di menika kagem tiyang 7. Dipun riwayataken saking sahabat
Jabir bin Abdullah yang pun ngendika naharna ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amal Hudaybiyah al-badanata an sab'atin wal baqarata an syab'atin. Rumiyin kita para sahabat menika beleh sareng kalian Rasulullah kurban sareng kalian Rasulullah wonten ing taun Hudaybiyah. Taun ingkang wonten ing taun menika kedadosan perjanjian Hudaybiyah. Napa ingkang dipun korbanaken al-badanah inggih menika unta an sab'atin kagem tiyang 7 wal baqarata lan lembu an sab'atin kagem tiyang 7. Nah, menika ingkang dipun keparengaken. Menika ingkang dipun keparengaken. Pramila menawi langkung saking 7 kados pundi? Kados menawi wonten ing sekolah nggih. Wonten ing sekolahan menika kadangkala murid-muridipun dipun suni iuran napa menika 50.000 napa 100.000 lajeng makempal wonten selangkung yuta lajeng dipun tumbasaken lembu setunggal menika korban kagem tiyang pinten 100 widak utawi 100. Pripun menawi kados mekaten menika? Nah, menawi kados mekaten menika naminipun sanes korban. Korban menika maksimal namung 7. Boten pareng langkung saking menika. Menawi tetep menika dipun atasnamakan saking tiyang napa siswa-siswa ingkang cacahipun menika wonten 100 langkung menika dadosipun sanes korban ananging napa sedekah biasa. Terus nilainipun namung daging sedekah, boten korban. Lajeng kados pundi? Lajeng kados pundi menawi wonten ing sekolahan menika badhe ngawontenaken acara ingkang kados mekaten menika. Menawi pengin menika dados korban saged dipun atasnamakan salah setunggalipun guru. Pentosan mangke setahun menika guru Pak Fulan, winjing Bu Fulan pentosan. Dados setunggal tahun menika namung kaping namung kagem tiyang 7. Terus sinten ki mau. Menika dipun keparengaken. Dados napa menika sami kemawon murid-murid napa paring hadiah kagem gurunipun. Lajeng gurunipun ingkang korban. Menika sah dados korban. Ananging menawi kok langkung saking 7 menika mboten sah. Nggih salajengipun ibu-ibu jamaah ingkang dipun rahmati Allah, sampun dipun aturaken wonten ing ajeng bilih sapi ingkang pareng dipun kurbanaken inggih menika ingkang sampun lebet kalih taun. Nggih. Menika miderek hadis saking Jabir bin Abdullah bilih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika la tadbahu illa musinnatan. Sira aja korban, beleh korban illa musinnah kejaba musinnah. Kejawi musinnah kewan ingkang musinnah. Inggih menika menawi cara Jawanipun inggih menika sampun poel. Musinnah menawi lembu minal baqari ma laha sanatan wa dakhalat fi ats-tsalisah. Inggih menika lembu ingkang umuripun menika kalih taun mlebet taun ingkang kaping 3. Menika sampun jangkep kalih taun. Nah, saking pundi kita mangertosi bilih lembu menika sampun kalih taun? Saking pundi? Dipun tingali aktenipun. Ananging napa emanipun lembu mboten gadah akte. Lajeng kados pundi saged dipun tingali saking untunipun. Terus menawi untu ngajeng menika kalih ing tengah menika sampun gantos. Sampun gantos menika atosipun sampun oel. Terus menika kagem lembu nggih menika ingkang sampun kalih
kalih taun. Nah, menawi mendo kados pundi musinnah saking jenis mendo inggih menika ingkang umuripun inggih menika malahu sanah. Ingkang umuripun inggih menika setunggal taun. Wa dakhala fi saniyah lan sampun mlebet taun ingkang kaping kalih. Ya, sampun mlebet taun ingkang kaping kalih. Terus sampun jangkep setunggal taun. Pramila menawi korban ngagem mendo ingkang nembe 6 bulan menika dipun keparengaken napa mboten? Mboten. Dereng jangkepi umuripun. Senadyan dagingipun bilih langkung kathah lemu 6 bulan aning lemu langkung lemu tinimbang ingkang setahun. Aning sami kemawon menika boten dipun keparengaken. Amargi menika sampun dipun tentakaken Nabi ngendika la tad'u illa musinnatan. Sira ora oleh bilih korban kejaba wis musinnah. Menika sampun poel menawi nggih sampun setunggal tahun. Nah, lajeng ibu-ibu jamaah ingkang dipun rahmati Allah, kejawi menawi mendo ingkang saking jenisipun menika gembel utawi napa domba sanes wedhus Jawa. Anaing napa gembel menika wonten keringanan. Pareng inggih menika meleh arupi jadaah. Amargi wonten ing salah setunggalipun hadis menika dipun riwayataken dhahaina ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi jada'in min ad-dha'ni. Rumiyin kita para sahabat menika ngendika, rumiyin kita menika nate kurban sareng kaliyan Rasulullah ngagem jadaah saking jenis dha'an menika gembel. Jadaah saking jenis napa? Gembel. Ingkang dipun wastani jadaah inggih menika ingkang umuripun inggih menika setengah taun. Inggih menika 6 bulan. 6 bulan. Menawi jenisipun napa? Gembel menika dipun keparengaken. Ya. Ananging menawi jenis sanesipun kados dene napa mendo Jawa etawa lan sanesipun menika kedah ingkang sampun setunggal taun. Nah, nggih salajengipun ibu-ibu jamaah ingkang dipun rahmati Allah, wonten mapinten-pinten cacat ingkang dadosaken kurban menika mboten sah. Wonten mapinten-pinten cacat ingkang dadosaken korban menika mboten sah. Ingkang sepisan inggih menika cacat ingkang para ulama sepakat. Sepakat cacat menika dadosaken korban mboten sah. Menika wonten sekawan. Dados wonten sekawan cacat ingkang para ulama sepakat bilih menika dadosaken korban menika mboten sah. Nah menika dipun terangaken wonten ing hadis ingkang dipun riwayataken saking Bara bin Azib bilih Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika arba'atun la yuzina fil adahi. Ana patang cacat kang ndadekake ora sae kurban. Terus wonten sekawan cacat ingkang dadosaken kurban menika mboten sah. Napa menika? Ingkang sepisan Nabi ngendika al-aura'u al-bayyin iwaruha. Yaiku kang wuto jelas-jelas wutone. Terus gimana ingkang napa? Wuto. Jelas-jelas wutonipun. Sae menika setunggal utawi kalih-kalihipun. Setunggal utawi kalih-kalihipun. Amargi napa? Matanipun menika wonten kalih. Menawi boten saged napa delok boten saged weruh menika mboten pareng dipun korbanaken. Menawi dipun celaki kok mendel kemawon. Menika nedahaken bilih napa? Menika mboten weruh. Amargi menawi weruh nggih paling mlayu wonten reaksi.
menawi napa pelaku kok nutariqatu al-bayyin marquha lan kewan kang lara jelas-jelas larane penyakitan kewan-kewan ingkang penyakitan ingkang jelas-jelas penyakitipun ketinggal bilih kewan menika penyakitan kados napa kados kewan ingkang budiken sak awak menika budiken utawi sebagian besar kulitipun menika budiken. Nah menika napa boten pareng dipun dadosaken kurban. Nah sakmenika wonten nembe wonten apa PMK penyakit mulut dan kaki. Nah menika kalebet pundi menika? Ya menika kalebet penyakit. Lajeng kados pundi sah napa mboten? Menika gumantung kondisinipun amargi kewan ingkang kenging PMK menika macam-macam. Menika sampun dipun fatwaaken Majelis Ulama Indonesia wonten perincianipun. Menawi parah dadosaken napa sakit ingkang jelas-jelas sakit ngantos mboten saged ngadeg ngantos kukunipun sami copot. Nah menika mboten sah. Ananging menawi napa mboten kados mekaten menika tesih sah. Ananging tentunipun langkung saenipun menika napa dipun tebihi kados mekaten niku. Harus menika ingkang nomor kalih menika ingkang sakit jelas-jelas sakitipun. Lajeng ingkang nomor 3, cacat ingkang nomor 3 menika al-arja al-bayyin dhilluha. Menika ingkang pincang jelas-jelas pincangipun. Pincang jelas-jelas pincangipun. Terus menawi dituntun menika kedak-klik. Menika jelas pincang. Menika mboten sah dipun korbanaken. Lajeng ingkang nomor 9 menika al-kasiratu allati la tunj. Menika ingkang kuru sanget. Kuru nganti orang duweni sungsum. Ingkang kuru sanget menika. Ingkang namung kantun balung kalih ulih longlit. Korban menika ingkang utami menika dipun pendet dagingipun kok menika dagingipun boten wonten. Wontenipun namung balung kaliyan kulit. Menika ugi boten sah dipunagem korban. Menika sekawan cacat wonten ing salebetipun kewan ingkang dadosaken kewan menika boten sah dipun korbanaken. Lan menika para ulama sepakat setunggal kemawon wonten menika boten sah. Lajeng salajengipun menika wonten cacat ingkang para ulama menika berbeda pendapat. Wonten ingkang ngendika cacat menika dadosaken korban boten sah. Wonten ingkang ngendika menika tetep sah. Napa kemawon menika? Lan tempunipun menika langkung saenipun menika tetep dipun tebi. Amargi napa wonten ulama ingkang ngendika menika boten sah. Napa kemawon ingkang sepisan nggih menika maqtu'ul udhun. Nggih menika ingkang kupingipun menika napa kuping menika copot tugel. Tugel menika sungu ngene kuping napa nggih? Pedhot. Nggih. Ingkang bahkan napa kupingipun menika mboten wutuh. Napa tugel napa dicuwil terus menika cacat ingkang saged ngurangi menika. Saperang ulama ngendika boten sah. Para ulama menika ketahipun apa dipun tebi. Menawi wonten ingkang cacat atus mekaten menika dipun tebi. Amargi Nabi sallallahu alaihi wasallam atus ingkang dipun ngendikaken Ali bin Abi Thalib, amarna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nastasrifa al-aina wal udhuna. Nabi sallallahu alaihi wasallam rumiyin paring dawuh dumateng kita an nastasrifa al-aina supados mriksa aina wal udhuna, mripat mata lan kuping. Yen menika mripatipun utawi matanipun lan kupingipun kewan kurban menika dipriksa utuh napa mboten, utuh napa mboten. Nah, menika nedahaken bilih cacat wonten ing
kupingipun menika kalebet pengaruh menika. Nggih, senajan sabarang ulama menika tetep sah namung makruh. Ananging langkung saenipun menika dipun tepi. Amargi wonten sabarang sanesipun ingkang menika boten sah. Ya salajengipun maksuratul qarni. Mekaten ugi kewan ingkang sungunipun tugel. Nah, menika nggih kalebet cacat ingkang para ulama berbeda pendapat. Wonten ingkang ngendika menika pareng. Ya. Korbanipun sah, ane namung makruh kemawon. Wonten ingkang ngendika menika boten sah. Ya. Pramila napa menika langkung saenipun nggih dipun tepi. Ya, langkung saenipun menika dipun tepi. Ya. Menika antawisipun cacat ingkang para ulama menika berbeda pendapat. Nggih salajengipun kewan ingkang kados pundi ingkang langkung utami. Ingkang langkung utami inggih menika al-asman wal akmal. Kewan ingkang langkung lemu lan langkung sempurna. Langkung lemu dagingipun kathah. Langkung sempurna inggih menika boten wonten cacatipun. Ngantos cacat ingkang makruh. Menawi cacat ingkang para ulama sepakat menika boten dadosaken sahipun kurban boten wajib dipun tepi. Menika cacat-cacat ingkang namung sekedhik. Ya, contonipun nggih menika kados ingkang cuwil kupingipun, ingkang napa sungunipun nggih cuwil. Menika menawi saged menika patos ingkang sempurna, ingkang langkung sempurna. Menika ingkang langkung sae. Amargi napa? Amargi menika kalebet bentuk kita ngagungaken syiaripun Allah. Pados kewan ingkang langkung lemu langkung sempurna menika kalebet napa? Bentuk ngagungaken syiaripun Allah. Allah Subhanahu wa taala ngendika wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Lan sapa ingkang ngagungake syiar-syiar Allah mongko sak temene iku kalebu takwa ana ing ati. Nah, kalebet napa takwa, bentuk ketakwaan yang ingkang ngagungaken syiaripun Allah. Lan Imam Asy-Syafi'i menika midherek ayat menika Imam Syafi'i menika ngendika faqad istadala bihi Asy-Syafi'i ala istihbabi ta'zimil huda wastismaniha. Midherek ayat menika Imam Syafi'i menika ngendika dipun sunahaken pados napa kewan kurban, kewan ingkang dipun beleh menika ingkang ageng lan ingkang lemu. Pados ingkang ageng lan ingkang lemu. Menika kalebet napa bentuk ngagungaken syiar-syiaripun Allah Subhanahu wa taala. Dados selami kita menika saged pados ingkang sae, ingkang sempurna, ingkang lemu menika langkung utami. Ampun ngantos mampu ingkang sae lajeng tumbas ingkang alit, namung ingkang sing penting sah. Menika pun kados mekaten menika. Islam kita menika tesih saged napa? Pados ingkang lemu nggih. Pados ingkang lemu, ingkang ageng menika langkung utami. Nah, langkung utami tinimbang ingkang alit, ingkang kuru. Lan mekaten ulmiyin para sahabat kados ingkang dipun riwayataken saking Abu Umamah bin Sahal piyambakipun ngendika kunna nusamminu al-udhiyata bil Madinah wa kana al-muslimuna yusamminuna. Nah, rumiyin kita ya menika para sahabat menika wonten ing Madinah menika milih kurban menika ingkang lemu. Ya sami napa nglemuaken berusaha nglemuaken kewanipun. Utawi milih kewan ingkang lemu. Wa kana al-muslimuna yusamminuna. Maka tenugi rumiyin kaum muslimin menika ugi sami nglemuaken kewan kurbanipun. Di salajengipun ibu-ibu jamaah ingkang dipun rahmati Allah, wonten salah setunggalipun ketentuan ingkang perlu kita katosaken menawi kita menika nggadahi niat kagem kurban
inggih menika menawi sampun mlebet wulan Dzulhijjah menika mboten pareng motong kuku, motong rambut. Mboten pareng motong kuku lan motong rikma kita. Menika kados ingkang dipun ngendikaken Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza dakhalat al-ashru wa arada ahadukum an yudhiya fala yamussa min sya'rihi wa basharihi syai'a." Ya. Menawa wis mlebu wulan 10 dina pertama saka wulan Dzulhijjah, niku mlebet wulan Dzulhijjah, lan salah sawijining saka sira iku duweni niat kepengin kurban, mongko aja ngetok rambuté lan kukune. Ya, menika mboten dipun kepangaken. Nah, kagem sinten menika? Kagem tiyang ingkang kurban. Khusus tiyang ingkang kurban kemawon. Kados pundi menawi keluarganipun? Menawi keluarganipun menika mboten kalebet. Kados ingkang dipun awisi inggih menika namung tiyang ingkang badhe kurban. Menawi wonten ing keluarga bapakipun ingkang kurban, senajan sak mangke dipun niati menika kurban kagem sak keluarga, menika pareng nggih. Dipun niati kagem sak keluarga pareng. Nah, ananging laranganipun boten pareng motong kuku, boten pareng motong rambut, menika namung kagem ingkang kurban. Menawi keluarganipun, garwanipun, putra-putrinipun pareng. Nah, putra-putrinipun menika dipun parengaken. Lan ingkang dipun maksud kuku menika sedanten kuku sae kuku kaki, kuku suku kita utawi asta kita sami kemawon boten Pak. Sae menika ngagem gunting kuku utawi gunting biasa utawi dicopoti. Boleh wonten nggih ingkang remen napa nyokoti kuku niku. Nah menika boten Pak. Terus sengaja, kejawi menawi boten sengaja sampun biasa. Nggih, kesupen boten napa-napa. Menika ingkang sengaja ingkang boten Pak. Ya menika kuku. Lajeng motong rikma. Menika rikma ingkang pundi? Sedanten rikma ingkang saking inggil dumugi ngandhap. Saya menika dipun potong ngagem gunting utawi dipun cabut. Ya, menika boten dipun keparengaken. Menawi sengaja. Ngantos wonten rikma ingkang sanes wonten rikma inggil wonten ing badan sedantenipun. Menika mboten pareng. Nah, wong teneh dawa nggih menawi kawatos napa panjang saderengipun mlebet wulan Dzulhijjah dipun potong langkung nggih. Ngresiki kalebet kukunipun. Nah, terus menika. Di salah sengipun ibu-ibu jamaah ingkang dipun rahmati Allah, salah sengipun nggih menika wekdalipun. Apan wekdal kurban menika? Wekdal kurban kawiwitan nggih menika sak sampunipun salat Idul Adha. Ya, nggih menika sak sampunipun salat Idul Adha. Menawi saderengipun salat Idul Adha kados pundi? Mboten sah. Menawi saderengipun salat menika sami kewon sedekah biasa. Nah, dipun riwayataken saking Anas bin Malik, bilih Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika, "Man dzabaha qabla sholati fa innama dzabaha li nafsihi." Sapa wong ingkang mbelih kurban sadurunge salat Id, mongko padha wae dheweke iku mbelih kanggo awake dhewe. Wa man dzabaha ba'da shalat faqad tamma nusukuhu. Sapa wong ingkang mbelih sakwise salat Id, mongko kurbane wis sempurna. Menika nedahaken bilih awal wekdal dipun keparengaken beleh nggih menika sak sampunipun salat Id. Mekaten ugi dipun riwayataken saking sahabat sanesipun Al-Bara' bin Azib, ya pun ngendika bilih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonten khutbahipun menika ngendika inna awwala ma nabda'u bihi min yaumina hadza an nusalliya. Sak temene perkara kang paling awal kita tindakake ana ing dina iki yaiku salat. Menika wonten ing dinten Idul Adha. Ingkang sepisan dipun tindakaken menika salat. Tsumma narji fananhar.
banjur mulih banjur beleh. Faman fa'ala hadza faqad asaba sunnatina. Sapa wong kang nindakake kang kaya ngono mongko dhewe wis sesuai karo sunahe awake dhewe. Terus menika nedahaken bilih kurban menika sak sampunipun salat Id. Menawi saderengipun menika mboten sah. Lajeng kapan akhir wektalipun? Kapan akhir wektalipun? Akhir wektalipun nggih menika wonten ing dinten terakhir saking dinten tasyrik. Wonten ing dinten terakhir saking dinten tasyrik. Dinten tasyrik menika tanggal pinten? Ya menika 11, kalih welas lan 13. Menika terakhir menika tanggal 13. Nah, nek tentunipun langkung utami menika dipun belah wonten ing dinten Idul Adha nipun. Amargi wonten saperangan ulama ingkang ngendika wektalipun menika namung wonten ing dinten Idul Adha. Wonten mulih ingkang ngendika wektalipun menika dinten Idul Adha dipun tambah kalih dinten sak sampunipun. Namun dumugi tanggal 12. Wonten ingkang ngendika dumugi tanggal 13. Nggih. Lan langkung amanipun ya menika napa? Nggih tanggal sedosanipun menika langkung aman. Ya salajengipun ibu-ibu jamaah ingkang dipun rahmati Allah, menawi sampun dipun beleh menika lajeng kagem napa? Dagingipun menika kagem napa? Ingkang sepisan nggih menika dipun dahar piyambak. Dipun dahar piyambak. Lajeng ingkang nomor kalih nggih menika dipun sedekahaken. Lajeng ingkang nomor 3 nggih menika dipun hadiahaken. Nah, napa bentenipun sedekah kalian hadiah? Menawi hadiah menika langkung umum kagem sinten kemawon. Saya menika tiyang ingkang sugih utawi tiyang ingkang boten gadah. Ana menawi sedekah menika kagem tiyang ingkang kirang mampu. Nah, terus menika saperangan dipun dahar piyambak kalian keluarganipun, saperangan dipun sedekahaken, saperangan menika dipun hadiahaken. Dan Allah Subhanahu wa taala ngendika liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am faqulu minha wa atimul ba'isal faqir. Allah ngendika pilih kewan ingkang dipun kurban menika faqulu minha mongko padha panganan saka daging kurban iku. Nedahaken pareng dipun dahar ya Pak. Wa at'imul ba'is al-faqir, dan berikanlah makan untuk orang fakir miskin. Ya, ini kan nedahaken apa? Sanesipun dipun dahar piyambak menika dipun paringaken tiyang sanes. Ya salajengipun napa pareng dipun simpen ngantos dangu. Wonten saperangan menika nggih menawi kurban menika dipun simpen ngantos setahun. Ngantos meh kurban salajengipun tesih wonten menawi. Amargi napa dipun lebetaken wonten ing freezer. Awet ngaten niku. Ya. Napa mboten dipun dahar nggih, didahar ing eman-eman. Sithik-sithik. Nah. Kados pundi napa pareng menika dipun simpen langkung saking 3 dinten. Nah, menika dipun riwayataken saking sahabat Salamah Ibnu Aqwa. Bilih Nabi ngendika, "Man dhaha minkum fala yusbihanna ba'da salisatin wa yabqa fi baitihi minhu syai'un." Nabi ngendika sapa wong ingkang kurban saka sira mongko ora oleh sakwise 3 dina iku isih ana turahan. Sak sampunipun 3 dinten menika rumiyin. Nah, lajeng dipun ngendikaken fala maka al-amal muqbil qalu ya Rasulullah naf'alu kama fa'alna al-amal madi. Duh Rasulullah wonten ing taun menika napa kita nggih nindakaken kados taun kepengker. Taun kepengker kita mboten pareng nyimpen langkung saking 3 dinten kertas sampun telas.
napa taun menika nggih berlaku. Lajeng Nabi ngendika kulu wa at'imu panganan sebagian wa at'imu wenehno wong liya. Nah, yen menika dipun paringaken kagem daharan tiyang sanes. Wadakhiru lan simpanan. Terus pareng dipun simpen. Nabi ngendika alasanipun napa kok taun kapengker menika boten pareng langkung saking 3 dinten. Nabi ngendika fa inna dzalikal 'am kana bin nasi juhdun fa aratu an tu'inu fiha. Sak temene ana ing taun wingi iku wong-wong iku kondisine lagi susah. Nah, monggo aku pengen supaya sira bantu wong-wong kang padha susah iku. Terus boten pantes menawi wonten tiyang sanes susah kok piyambakipun nyimpen daging kathah. Prayoginipun apa? Dipun bagiaken. Pramila Nabi ngendika aja nganti isih ana turahan sakwise 3 dina. Menika nalika rikala semanten menika tesih kathah tiyang ingkang susah. Wonten ing taun salajengipun Nabi ngeparengaken. Nabi ngeparengaken menika dipun simpen senajan langkung saking 3 dinten. Ya salajengipun ingkang terakhir bilih ingkang saged dipun aturaken inggih menika ingkang boten dipun parengaken. Menapa ingkang boten dipun keparengaken inggih menika boten pareng nyate hasil saking korban menika. Saya menika kulitipun, dagingipun, balungipun, ndasipun lan sanesipun. Nah, menika boten pareng dipun sate. Atas ingkang dipun riwayataken saking Abu Sa'id Al-Khudri bilih Nabi ngendika wala tabi'u luhumal huda wal adahi. Sira aja padha ngedol daging hadyu menika kewan ingkang dipun beleh kagem tiyang ingkang haji. Wal adahi lan kurban. Terus boten pareng dipun sate. Maqulu panganan wa tasaddaqu sadaqahna wastamtahu bijuludiha. Manfaatno dagana kulite wala tabi'uha aja didol. Boten pareng napa dipun sate ngantos kulitipun boten pareng dipun sate. Ingkang boten pareng nyati inggih menika ingkang kurban. Mekaten ugi panitia amagi panitia menika wakil saking sahibul kurban. Panitia menika wakil saking sahibul kurban pramila nggih sami boten pareng nyati. Lajeng kados pundi? Nggih. Nabi ingkang kurban iki pikantuk kathah. Nggih. Pun sate pareng. Menawi ingkang nyati menika ingkang nampi saking LT menika pikantuk, saking mriko pikantuk, saking masjid mriko pikantuk nglumpuk malah mboten kedahan amangka kayak darah tinggi napa kolesterol kawatos mangke malah mboten sae lajeng dipun sate menika dipun keparengaken. Ingkang mboten pareng nyati menika ingkang korban ya kalian panitia. Nah, sami kalian menika kulit menika kadang kala ingkang dados masalah ya. Didol ra oleh dipun cuwil-cuwil didomaken mungkin malah ra manfaat. Lajeng kados pundi? Saged ingkang sepisan dipun paringaken yayasan utawi lembaga-lembaga kados panti asuhan utawi pondok pesantren sanesipun. Menawi sampun dipun tampi lajeng lembaga kasebat ingkang nyati menika dipun keparengaken. Utawi menawi boten saged wonten ing setunggal kampung menika dipun padosi ingkang kirang mampu sinten kemawon wonten tiyang sedasa nggih menika dipasake iki kagem panjenengan tiyang sedasa sibulan monggo lajeng dipun tampi nggih kula tampi menawi sampun dipun tampi lajeng dipun sate pareng mboten pareng ingkang nyati sanes ingkang kurban menika dipun keparengaken. Terus menika ingkang sepisan kewan kurban hasilipun menika mboten pareng dipun sate. Lajeng ingkang nomor kalih inggih menika mboten pareng dipun dadosaken upah kagem jagalipun. Tukang jagal ngundang jagal saiki ra tak upahi dhuwit ning tak upahi ndase. Nah, menika mboten pareng. Menika mboten dipun keparengaken. Maki dipun riwayataken saking Ali bin Abi Thalib
Pilih Nabi sallallahu alaihi wasallam amarana an yaquma ala budnihi wa an nuqassima budnahu kullahu. Rasulullah menika paring dawuh kagem kita supados napa menika mbeleh kurbanipun untanipun lajeng dipun bagi-bagiaken kullaha sedantenipun luhumaha wa juludaha sedantenipun nggih dagingipun nggih kulitipun wala yu'ti fi jazaratiha syai'an. Dados napa jagalipun menika mboten pareng dipun upahi ngagem menika napa menika dagingipun napa kulitipun napa endasipun. Nahnu nutihi min indina. Kita rumiyin caos dateng tukang jagal menika saking kita piyambak. Ya menika wonten biaya operasional membayar jagalipun. Menika menawi napa ngagem jagal. Nggih. Ananging menawi hadiah dipun keparengaken. Dados sampun dipun opahi lembu setunggal menika napa 600.000 napa gangsal 100.000. Nah, lajeng sak sampunipun menika nih tambahi hadiah menika dipun keparengaken. Ananging menawi dados opahipun menika mboten dipun keparengaken. Ya. Nggih, apabila mekaten ingkang saged dipun aturaken wonten ing karenan santen menika saderengipun dipun akhiri apabila wonten ingkang badhe nyuwun pirsa dipun semangat. Nggih, monggo. Menawi kurban boten wonten daerah pun piyambak. Umpami anggap kurban piyambakipun wonten Purworejo. Namun kurbanipun wonten Yogyo. Nggih. Hukumipun kados pundi? Nggih. Kados pundi menawi kurban menika mboten dipun beleh wonten ing panggenanipun piyambak ananging dipun kirim wonten ing daerah sanesipun. Hukum asalipun kurban menika napa wonten ing daerah asal sahibul kurban menika asalipun. Ananging napa dipun keparengaken menawi wonten maslahat wonten kesayananipun wonten ing setunggal papan menika nembe kemawon wonten bencana alam ingkang kurban boten wonten lajeng kita kirim wonten mriku. Menika dipun keparengaken. Ananging asalipun napa hukum asalipun kurban menika wonten ing panggenan kita piyambak-piyambak. Ananging menawi wonten maslahat wonten kesaenan ingkang langkung ageng wonten panggenan kita kok sampun kathah lembunipun sampun selawe mentonipun sampun kathah sampun turah-turah lajeng kita kirim wonten ing daerah sanesipun ingkang mbetahaken menika dipun keparengaken. Wallahu taala a'lam. Monggo sanesipun. Menawi jenis ipun dengan korban memang kedah jantan. Nah, nggih kados pundi menawi korbanipun menika mboten lanang, nanging ingkang wedok. Nggih. Ibu-ibu jamaah ingkang dipun rahmati Allah, wonten ing ngajeng sampun dipun aturaken ingkang langkung sae menika ingkang langkung lemu, langkung sempurna. Mekaten ugi nggih menika ingkang jinisipun menika jantan. Ananging menawi ingkang betina menika dipun keparengaken. Menika dipun keparengaken. Ananging langkung utami ingkang jantan. Nggih. Menawi ingkang napa betina menika menawi miderek peraturan pemerintah menawi tesih produktif menika mboten dipun keparengaken. Aturan pemerintah mekaten. Malah wonten ancamanipun menika. Menawi betina nggih patos ingkang mboten produktif ingkang sampun majer menika. Menika dipun keparengaken. Ananging langkung utami ingkang napa? Jantan menika. Wallahu taala a'lam. Saya tahu sih. Nggih monggo. Menawi kurban kan misalnya yang kurban kepala keluarga. Nggih. Itu kan untuk satu keluarga. Niatnya itu Yeah. biar semua dapat pahala. Nggih. Kalau misalnya yang sudah meninggal ada itu ikut keluarga terus diniatkan ikut itu bisa nggak Pak ya? Nggih. Kados pundi menawi korban menika dipun niataken kagem kita lan keluarga menika dipun keparengaken.
Kados pundi menawi keluarga ingkang dipun maksud menika sampun boten wonten iki korban saka aku lan